Taruhmu ono oh apa? ayam. Oh kayak orang som apa tuh ya mau? Dimsum apa mau? Tenang. Kanggo anak-anake ya Pak ya. Aku wis ya ya Allah penak tenan wis. Lagi mau jadi kayak jalan lagi penak banget kene lho. Ini sejuk kok ngene iki lho Pak. Oh, kayak aku iki gawak ke anake. Kok anake nganu. Yo tukuan. Heeh, wis iki heeh. Aduh iki gak apa. Wis apa ta? Iki sapa? Lah iki sapa? Iki buku. Ora ngono Pak Isa. Iki buku. Lah kan iki janjine apa, Dek? Janjine iki buku kuwer kok. Lah iki janjine apa, Ibu? Oh, lah iki ngakune ada bojo, ngandhe bojo ngakune ada bojo. Apa? Wis kurang apa? Benar ke sik sayang. Aku sik kurang piye? Wis. Iki nek tengah, dendah kene kene. Jenengan iki sinten mau muni ada bojo kok? Ngawur. Bojoku, piye-piye ora bojo kok. Lah kok iki omong ra kok iki lanjut bojo. Lah iki wong loro kae. Iki bojoku iki ra ngerebut. Wis iki ngapune lanjut bojo kok bojoku kok piye-piye. Dikenake ning sini. Ayo dikenake sik, dikenake sik. Saiki wis ora ora kuwi to. Iki ditekoni dijodos tenane aku ki sapa. Jenengan ki omong tekon karo iki bojone jenengan ya tekon. Iki poso-poso tenan wis ro. Wong iki kok sing Masalah lho. Mas, lho kok iki sapa mas iki lho, iki sapa meneh? Aku kawane nang gede iki lho. Tenangane. Iki Mas, kowe iki kurang piye jek iki? Ya bojone bojomu. Iki piye to? Lah iki sapa iki wis ngaku. Kowe lali. Saiki yo kepiye? Lah tak kenal kok iki ngomong rasa lho gede kok ngene. Lah, Mas, kok iki jaringan ora wingi lho, aku tak tengi nang kali kae lho. Ya Allah. Nyakune karo aku Joko. Kare iki nyakune ya Joko. Wis iki. Kok iki piye? Iki sapa? Iki lho. Iki lho. Dites. Ora iso. Lagi sapa? Iki bojomu. Bojomu lagi sapa iki? Lagi sapa iki? Sapa iki? Lah sapa kowe? Kowe jange aku jange. Iki sapa iki saiki? Piye kok ngono kuwi? Kok tau jual lho, Mas? Kowe iki tapi iki wong ngono kok. Aku nek iki aku. Iki padha ngopo to? Iki ber. Kamu jenengan iki. Jare sapane? Mas, lah wong kowe lho kene. Aku ki to betul. Sing apa sapo? Ya kan aku pengen tok tanggung jawab itu. Ora ngono kuwi iki bojoku, ora gandeng-gandeng. Iki lho, Pak. Jare nyakune Joko. Ora gandeng-gandeng. Joko ki nek dhewe. Lah aku lho. Sing jenenge Lah niku. Niku Pak Ustaz, pokoke kuwi. wae kan batine. Kowe darep ya ora Ustaz. Aku ora kok Iki lho nggih. Ustaz kuwi. Lah kok sampean ya. Lho tau ketemu malah karo Pak Ustaz saiki. Ganjen to Mas. Ya wis ben, sak karepe sak penting kowe ra melu-melu. Iya Kowe ora. wis kok jadi bojo ndanak apa iki lho. Kowe sik iki lho dasar kadal. Kowe kadal tidak. Dasar kadal tidak. Kowe lho. Piye iki bojoku. Oh, apa iki? Aku sing arep benerke. Mau waralane kepiye? Aku tak tekon. Ngakune kae karo aku Joko. Iki ngakune Pak Ustaz. Iki ngakune aku Budha. Ajarku terus kula ki diteng-nyeten kali iki bune. Ngalor aku bojone kok bune piye? Lah iki takune ra bojo kok. Niku Pak Ustaz. Kula ya ora ngerti Pak. Kok ngerti ngerti kok ana wong wedok loro, gek sing siji ngaku peteng, sing siji buyame ya pripun niku Pak Ustaz. Sing ngetek ya. Sing bojone gantengan sing endi? Sing bojone Kula bojone yang. Kula
bojone asli. Iki simpenane. Ora manyun. Ora. Lah ya aku gonduk to. Sing kowe sing nggo bojo yang mau bali karo bojomu. Karo bali karo bojomu. Saiki iki sasine poso. Sing apik ya padha kandang sing padha. Lah bojone jak bali mong kok. Ya golek sing gelem. Ya Ora ngebut bojone kok ngono kuwi. Masa direbut yo gelem kok. Oh, ndek anak ndek bojoe. kuwi Lah aku nek ndek anak kok ora ndek bojo. Nalisir saka bener. Itu apa? Nah, rumah ngerti Pak Tapi. Niku Pak Tapi ya. Ini kowe yo iso mikir kok yo. Aku ki kler. Kowe rumangsane aja mbuka karo mobil. Heeh. Ki buka. Kowe dirungokke kowe Mas. Kowe lah ya aku tak bayar bojo. Iki ndek bojo apa? Ora. Aku arep golek Sakiki bojo. padha salaman sing apik. Ngono kuwi. Saiki dirembuk dadi apik wis bali. Wes ngene wae, Pak. Aku wis do nesu. Wes gandeng ora ana buktine, ora ana nyotone ya wis. Iki kadal bayar. Terus aku krokodil. Jadi ya aku pawange, terus aku sembune. Terus aku sapa? Kowe kepangan. Kowe iki sapa? Aku bojone. Budele. Saiki jangan nonton sing cepet sing wis. Wes saiki ngene ya, Kang. Makasih ya Pak. Besok menang ya. Ora kenal. Besok ya sedikit. Ora kenal. Kering. Apa rek anu banget sedikit Pak Ustaz. Kalau aku neukil banget le salaman. Pak Ustaz ya Pak Ustaz. Weh lah bojoku Mas digawa. Weh ayo Mas. Salam budaya, lestari budayaku. Salam budaya, lestari budayaku. Salam budaya, lestari budayaku. Oke. Menunaikan ibadah puasa.